مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك. Bismillahirrahmanirrahim. Nasabuhu asyarifu sallallahu alaihi wasallam. Nasabuhu, bab ini menjelaskan tentang nasabnya Kanjeng Nabi asyarifu yang mulia sallallahu alaihi wasallam. Tentang nasab Kanjeng Nabi, nasab Kanjeng Nabi adalah nasab yang paling mulia. Jadi tidak ada nasab yang mulianya, agungnya melebihi nasabnya Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bukan hanya segi nasab, segi apapun. Segi napa namine niku? Kedadian, yakni napa namine niki? Segi penciptaan. Segi penciptaan Kanjeng Nabi niki menempati posisi tertinggi. Jadi tidak ada yang melebihi Nabi dalam segi apa, pokoknya makhluk niku. Jadi Nabi niki adalah merupakan makhluk paling mulia, paling agung. Termasuk nasab niki. Dan niki diakui oleh orang-orang Arab, diakui pada zaman Nabi, diakui. Baik lawan maupun lawan. Wonten riwayat ngeten. Wonten sahabat matur ning Kanjeng Nabi, saya pernah duduk bersama orang-orang Quraisy, lalu mereka menyebutkan kemuliaan nasab-nasab mereka, dan mereka menempatkan nasabmu di tempat yang paling mulia. Jadi menempatkan posisi nasab Nabi niki teng posisi paling mulia. Niku padahal padha-padha wong Quraisy ini, teng Quraisy niku wonten lawane Nabi, wonten kawane Nabi. Baik lawan maupun lawan mengakui kemuliaan nasabe Nabi. Terus mungkin iki mbah-mbah Nabi, abai Nabi sampai mbah Nabi niku orang-orang mulia semua. Mboten enten mboten mulia sampai ten Nabi Adam. Cuma mungkin dalam segi nasab niki wonten hang paling sahih niku sampai Adnan. Adapun sampai Ibrahim niku wonten khilaf, yakni rantai nasab niku wonten khilaf, wonten perbedaan, wonten perselisihan pendapat, wonten hangare niku sahih, wonten hangare mboten sahih. Tapi kalau sampai Adnan niku ulama sepakat kalau nasab Nabi niku sahih. Tapi sepakat ulama niku kalau nasab Nabi niku berjumpa dengan Ibrahim. Hang diperdebatkan niku, hang menjadi perselisihan niku rantai nasabi. Mulai Adnan mendhuwure niki kae. Sepakat kalau Nabi niku keturun Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim niku makanya kejuluk Abul Anbiya, bapak para nabi. Boleh Nabi Ibrahim gak ada putra namine Nabi Ismail, terus Nabi Ishak. Duki Nabi Ishak lahir Nabi sinten? Nabi Yakub. Duki Nabi Yakub lahir Nabi sinten? Nabi Yusuf. Terus kandung Nabi niku duki jeluk Ismail, Ismail bin Ibrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Huwa Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim. Huwa, beliau Kanjeng Nabi, Muhammadun adalah Muhammad, ibnu Abdillahi, putra Abdillah, ibni Abdul Muttalibi, putra Abdul Muttalib. Jadi masih Abdillah niku putrane Abdul Muttalib. Lah Abdillah niki kisah kemuliaane. Ngeten. Nabi niku pernah dawuh, ana ibnu Dzabihaini. Aku adalah putra dua orang yang pernah disembelih, dua putra yang Dua orang yang disembelih. أنا ابن الذبيحين. Aku adalah putra dua orang yang disembelih. Sinten? Abdillah niki abahe Nabi kalih Nabi Ismail. Pernah rungu niki? Kadung abahe Nabi niku pernah arepe dibeleh. Niki kula critani. Dongeng niki. Mbahe Nabi hang aran Abdul Muthalib, kakek Nabi niki hang arane Abdul Muthalib niku pernah diimpeni, diweni ilham, dikongkon ngeduk sumur Zam-Zam. Dingegen ngeduk sumur Zam-Zam. Mergo keuruk pun, oleh hang pertama sumur Zam-Zam itu teng zaman sinten? Nabi Ismail. Akhirnya terus keuruk. Akhirnya Abdul Muthalib niki diimpeni utawa bahasane mendapat ilham dikongkon ngeduk sumur Zam-Zam dewekan tapi. Pun akhirnya beliau bergegas, berhubung dapat ilham akhirnya beliau bergegas apa mengeduk nih yo, menggali lagi, menggali ulang sumur Zam-Zam. Nah, akhirnya wonten sebagian orang Quraisy mencela. Mencela pendamelane Abdul Muttalib. Insyaallah namine Adi bin Naufal. Niku dinye anu niku Abdul Muttalib. Akhirnya Abdul Muttalib niki nazar, gada sumpah. Umpama isun duweni 10 anak lanang hang belo isun ape hun belah siji. Pada waktu niku putrane Abdul Muthalib cuma siji, yaiku Al Harith. Al Harith, makanya kuniyai Abdul Muthalib niku Abul Harith. Mergo putra pertama niki namanya Abul Harith. Jadi pas ngeduk sumur Zam-Zam niku kalih putrane Al Harith niki. Akhirnya terus wonten hangannya, akhirnya sampai ngucap ngoten nadar kaduhun duweni dikaruni 10 orang anak yang membelaku, maka aku akan membeleh satu orang dari mereka. Ketika pun jangkep 10, duweni anak 10 lanang-lanang. Yang terakhir insya Allah Abdillah niki putrane Abdul Muthalib niki. Akhirnya sanjang Abdul Muthalib berkata kepada 10 anak mereka, kadung pernah nadar arepe mbeleh salah satu putrane. Akhirnya disetujui nih putra-putrane 10 anak, 10 niki. Akhirnya pada zaman jahiliyah niku usum namine niku lotri. Napa lotri undian. Tapi carane ngeten. Dengan napa panah napa niku? Napa menancapkan ngoten ya? Nggih anu. Dadi teng panah niku duweni napa namine niku? Teng tembok niki duweni nama-nama. Mengke Pak diuncali panah pundi hang nancep panahe niku hang keneng. Delalah niku keneng teng Abdullah, abahe Kanjeng Nabi. Panah ini, oh berarti yang dibeleh wis anu wis Abdul Muthalib wis arepe mbeleh Abdullah niki. Abdul Muthalib pun ajenge mbeleh Abdullah. Akhirnya diprotes teng sebagian orang-orang teng dulur diprotes. Ojo. Gaduh sampai hal ini kamu lakukan, nanti akan menjadi kebiasaan orang Arab. Bergene Abdul Muthalib tokoh masyarakat. Tokohe Quraisy pada zaman niku. Saking tokohe ngeten, kebetulan sedikit, anu sekedhik. Jadi teng sekeliling Mekah niku wonten tempat khusus kangge Abdul Muthalib. Jadi tidak ada yang berani menduduki kecuali Abdul artinya tempat ini khusus untuk Abdul Muthalib. Saking tokohe Abdul Muthalib. Pun akhirnya disarankan sebaiknya kamu pergi ke Khaybar menemui dukun. Pada zaman niku usum dukun, perdukunan. Terus mintalah saran kepadanya. Berangkat teng Khaybar, Khaybar niku teng Madinah. Makanya niku wonten mengke perang Khaybar ketika Nabi hijrah teng tahun pinten? Tahun 7 atau tahun 8 niku wonten peristiwa perang Khaybar melawan orang-orang Yahudi Khaybar. Hari engko teng mriku Kanjeng Nabi nemu Sayyidah Sofiyah Ummil Mukminin. Akhirnya ning Khaybar dukune akhirnya tanglet takon. Biasanya Hang dinggo nebusi satu nyawa itu membutuhkan biaya berapa? Dengan apa menebus satu satu jiwa? Dijawab 10 ekor unta. Oh, kadung juga anu wis. Undien antara 10 unta ambi Abdullah iki. Undien terus sampai pangeran si pangeran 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 Riko ridho. Sampai pangeran, sampai Tuhanmu ridho, rela. Wis nerima, diterima saran, akhirnya iku diundi antara 10 unta ambi Abdillah. Jadi podo kali mau ditulis 10 unta kali Abdullah. Dipanah terus, singkat cerita sampai niku peng 10 niku. Akhirnya napa namine? Maksudnya niku panahe wau niku kinginge teng Abdullah terus sampai teng 10 kali bidikan. 9 kali bidikan nggih, 9 kali bidikan. Ketika sampai teng 9 berarti kan jumlahnya pinten? 100 kan nggih, 100 unta. Jadi diundi antara 10 unta kali Abdullah, delalah pertama kedua King Abdullah sampai teng jumlah 100 baru kenging untone. Ari Abdul Muthalib mboten puas, dibali maning. Kan pun jangkep 100 bilangane wau. Dibaleni selama 3 kali niku alhamdulillah kenging niku untone niku. Oh, berarti iki wis 100 unta tebusane iki. Akhirnya mboten sida dibeleh, ditebus dengan 100 unta. Nah, iki akhirnya dadi hukum niki. Dadi hukum teng hukum fida tebusan niku. Ketika membunuh satu orang bighairi hakin momor mateni wong, nah niku tebusane 100 unta. Nah, sampean tau rungu ning TV-TV niku teng Arab ana TKW mateni majikane terus dido berapa M. Niku kan ngaji kerto 100 unta niku. Sampai 1 M, 2 M niku ngaji kerto. Nah, memang wonten niku hukum Islam niku. Dadi wonten mriki wonten mateni tiyang pamane. Ah niku bayar diyate niku, dendone niku 100 unta. Ya kari ngepingaken mawon. Sak untane rego pinten? Umpamane sak untane rego 30 juta umpamane, yes pingno 100. Cara dipitus MM-an yo. MM 3M. 3M. Iku padahal 30 juta, naik iku 50 juta engko. Unta. Makanya terus Nabi jauh ana ibnu Az-Zabihani, aku adalah putra dua orang yang disembelih. Terus yang kedua yang disembelih sinten nabi-nabi niki yaiku Nabi Ismail. Pertama Abdullah, yang kedua Ismail. Makanya Nabi dawuh ana ibnu Az-Zabihaini. Ibni Abdul Muttalibi, terus Abdullah niki putri Abdul Muttalib, berarti kakek pertama nih Nabi niki Abdul Muttalib niki. Lah Abdul Muttalib niki nama aslinya Syaibatul Hamdi. Mani sampean kadung maca berjanji niku. Wonten apel ta niki? Cakose apel nah iki. Aku lu ngoten ya, aku lu huwa Muhammadu bin Abdillah bin Abdul Muttalibi ismuhu Syaibatul Hamdi allati ngoten ta alladzi khisaluhu as-saniyah ngoten ta niku. Berjanji niku teng rawi-rawi nomor kalih ya. Jadi ismuhu Abdul Muttalib Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib, aran ismuhu namanya Abdul Muttalib, aslinya Syaibatul Hamdi. Syaibatul Hamdi, Syaibah ini maknane uwan, Hamdi pujian. Napa kok dinamani Syaibatul Hamdi? Mergo ketika lahir niku nggak ada wonten uwane setunggal. Cilik tapi won wis uwanen. Mari diarani Syaibatul Hamdi. Terus kok kejuluk Abdul Muthalib ngeten ceritane. Jadi Syaibatul Hamdi niki gadah paman namine Muthalib. Gadah paman namine Muthalib, dulure Hashim berarti. Polahe Abdul Muthalib bin Hashim. Berarti Muthalib niki dulure Hashim. Margane mengki abdi manut dulure Hashim Muthalib niku wonten sekawan, wonten Hashim, wonten Muthalib, wonten Naufal, wonten Abdi Syamsin insyaallah wonten sekawan. Gak ada paman namanya Muttalib. Terus iki diajak mlaku-mlaku, digonceng niki. Syekh Hamdi kecil digonceng. Delalah nganggo pakaian yang kumuh. Koyo pakaian budak. Akhirnya ditakoni, "Sapa hang ira gonceng itu? Siapa yang kau bonceng itu?" Wahai Muttalib, arep jawab ponakan niku isin polahe, potongane mboten pas, mboten ganteng, mboten anu, wis kuluh apa? Kumuh. Akhirnya dijawab, "Hadza abdi." Iki budak ingsun. Akhirnya terus napa, melekat panggilan Abdul Muttalib, budake Abdul Muttalib. Oh, niki manakibe luar biasa niki Abdul Muttalib niki. Kejuluk nggih, dijuluki Abdul Muttalib, dijuluki Mut'imut Thair utawi Al Fayyad. Mut'imut Thair kali Al Fayyad. Karena beliau niki saking gatine. Saking gatine. Jadi beliau niki membawa makanan ke gunung untuk diberikan ke hewan-hewan buas ambi manuk-manuk liar. Jadi manuk-manuk liar, hewan-hewan dipakani oleh Abdul Muttalib saking gatine. Makanya dhurin-dhurin Nabi niki wong top-top, wis top kadang kan sakit-sakit gati-gati. Jadi mlaku ning gunung, mau ning Gunung Raung, makani hewan-hewan wuhus, hewan liar, manuk dipakani oleh Abdul Muttalib. Terus bin Hashim, nggih, berarti niki kakek kedua Nabi Hashim. Hashim niki nama asli niku Amr. Hashim niki asli julukan. Aran asli niku Amr. Lah, kenapa kok dipilih Hashim? Niki saking gatine niki. Mergane ketika pada waktu itu penduduk Mekah mengalami napa hang wonten panganan istilahnya yo, paceklik, mengalami paceklik, tidak ada makanan di Mekah. Lalu beliau pergi ke kota Syam untuk membeli roti al-khubz. Kemudian dibawa ke Mekah, kemudian diremek-remek. Hashim mana ngeremek. Hashim ini mana aslinya itu kang orang yang ngeremek-remek. Apa Indonesia ini ngeremek-remek deh yo? Remes. Nah, diulet, nang ulet. Nah. Akhirnya roti dicampur kali toyo, kali air, kemudian dibagi-bagikan ning penduduk Mekah. Mane sampai wonten syirat ngeten, amrul ladzi hasyama tsarida liqaumihi wa rijalu makkata musnituna ijafu. Amrul ladzi, Amr adalah orang yang meremukkan ats-tsarid, bubur tsarid. Nggih, tahun nanti semerap bubur tsarid. Kira saat ini istilahnya napa? Dadi teng Mekah niku wonten zaman riyin wonten makanan top namanya bubur tsarid. Mungkin saat ini pun mengalami perubahan nama mungkin. Nama sudah boten tsarid. Niku makanan terenak niku, terus tsarid niku. Liqaumihi, untuk diberikan kepada kaumnya, saking gatine. Dadi tukune ya jelas akeh. Karena di bagian neng penduduk kota Mekah. Tuku akeh, tontonan tukune. Warijalu Makkah, sementara penduduk Mekah dalam keadaan mengalami paceklik, ijafu, dan kurus-kurus, lom, benar-benar dereng mangan. Terus beliau juga Sayyidina Hashim niki utawa Amr asline niku orang yang membuka atau membuat jalur perdagangan di kota Syam dan kota Yaman. Sama naik tahu naik apal surat niku Al-Quraisy, li ila fi Quraisy ila fihim rihlatasyita'i was-shaif falyabudu rabb hadzal baitil ladzi at'amahum min ju'i wa amanahum min khauf. Wonten rihlah, wonten dua perjalanan. Niki dua perjalanan perdagangan. Teng syita niku musim dingin, kadung saif niku musim panas. Niku orang yang pertama kali membuka jalur perdagangan iki Hashim niki. Ning kota pinten? Kota Syam kali kota Yaman. Kadung pas syita, pas musim dingin niku pergi ke kota, pergi ke negeri Yaman kali negeri Habasyah. Habasyah niku terus niki Ethiopia. Kadung pas soef, berarti pas musim napa? Musim panas. Niku ning kota kota Syam. Jadi kadung syita niku musim dingin, kadung shaif musim panas. Cara niteni gampang. Syita niku akhirnya napa? Nah, kok dibedakan di panas, di adem. Syita niku akhirnya napa? Hamzah, kan? Berarti adem. Syita berarti napa? Ini enak titen-titen nih. Kadung shaif akhirnya napa? Fa, berarti napa, Pak? Panas. Atau syita adem, kadung shaif berarti panas. Aku biyen ngoten niku. Bingung mesti ketemu syita shaif iki endi yang panas, endi yang adem iki. Akhirnya terus wonten rencang juga nih rumusan. Syita adem. Shaif oh iya, masuk iki. Tinggu napa namanya menganu, gampang mengingat akhirnya niku. Terus Ibni Abdi Manafin, putrane Hashim ini putrane Abdi Manaf. Niki ngeten. Wonten masalah gini tentang masalah hukum tentang nasab Nabi niki. Wajib dihafal napa mboten? Wajib nggih. Ya kudu hafal pancen deh. Mosok ning Nabi dhewe mboten hafal. Syukur-syukur sampai Adnan. Syukur-syukur apal sampai Adnan. Wonten yang dawakan hang wajib niku 10. Berarti itu kan dugi dugi Abdullah niki 10 teng pundi ketemune niku wajib niku. Jadi niki kan mantune pun serap, mantune kan semerap sampean nggih. Muhammad bin niku sampean apalaken niku. Sampai Adnan. Ya saiki mosok lah. Arah sepeda pancal apal mawon. Oh iki tipe iki, tipe iki. Kok nyebut tipene Vespa apal sak tahune tahun 70. Cabang iki. Tapi ning nasabe Kanjeng Nabi mboten apal niku aneh niku. Berarti kita masih belum adil. Berarti cintane kita niki masih cinta ning daripada cinta ning. Mari kudu dihafal iki. Mantune kudu hafal. Umpamane mulai hang nom-noman iki kok nyebut YouTuber Indonesia. Wuh. Apal. Tapi sebutno Mbah Nabi 5 bin. Sapa yo? Kan aneh kan iku ya. Aneh. Alias cara napa cara diangan-angan iku anu kurang adil awak dhewek kan sampai mboten paham tentang masalah niki. Ibni Abdi Manafin, putrane Abdi Manaf niki nggih. Nama aslinya Al-Mughirah bin Qusay bin Abdi Manaf Ibni Qusay. Abdi Manaf nama aslinya Al-Mughirah. Kemudian Ibni Qusay. Qusay nggih mboten nama asline. Jadi Qusay niki termasuke napa Mbah Nabi hang paling top malih niki. Jadi teng zaman jahiliyah niku pun terbentuk istilah hijab. Sampai saat ini wonten sebagian, wonten hijabah, wonten siqayah, wonten rifadah, wonten napa malih yo? Wonten al-liwa, wonten asyura. Niku kabeh teng tangane Qusay niki. Dadi Qusay niki, Sayyid Qusay niki, Mbah Nabi Hang Ram Qusay niki niku putra Ka'ab pertama atau napa nggih, Mbah Nabi pertama yang memiliki otoritas kekuasaan. Kemudian dari beliau tercipta, terbentuk Asyura, parlemen Quraisy, kepalanya Qusay. Jadi suatu masalah tidak terpecahkan, tidak dirundingkan kecuali di rumahnya Qusay. Jadi rumah ini, jadi wonten namine niku anu Darun Nadwa, rumah pertemuan, parlemen, cara istilah parlemen Quraisy. Niku teng rumahe Qusay. Terus menentukan liwa, bendera iki diberi siapa? Iku teng nggen Qusay. Masalah hijabah, hijabah niku menutupi Ka'bah, napa namine? Kiswah. Nah, niku pun zaman Qusay. Kiswah niki Qusay niki. Terusane rifadah, sikoyah, rifadah niku nyugi orang-orang haji, memberi makan orang haji. Terus sikoyah memberi minum orang haji niku teng Qusay niki anune niku. Urusane sedanten dicekel Kusoi saking tope niku. Dadi wong zamane Kusoi niki tunduk teng Kusoi niki. Sampai nopo-nopo diserahkan kepada Kusoi. Mengki akhirnya teng halal niku hijabah, rifadah, siqoyah, syura, liwa dibagi-bagi teng putrane Kusoi. Tapi Kusoi ini yang memiliki otoritas penuh. Kemudian dibagikan ning putra-putrane. Abdi Manaf umpamane bagian iki, dulure bagian iki, dibagi-bagi. Kemudian Ibni Kilabin, putran Kilab, niki nggih mboten asli Kilab niki. Insyaallah namin asli Hakim. Dereni Kilab, Kilab niku sak rumpun kalih Kalbun. Ngertos Kalbun? Hah? Kalbun mana niku anjing. Beliau di apa dijuluki Kilab karena beliau suka apa, gemar berburu. Berburu dengan anjing. Kan wonten berburu anjing ya. Zaman riyen usum niku berburu dengan anjing. Beliau ini sangat gemar, akhirnya dijuluki Kilab. Ibni Murrah, Ibni Ka'ab, Ibni Lu'ay. Terus paling ngeten nggih. Napa namine Kanjeng Nabi niku nggih, termasuk tope Kanjeng Nabi. Dadi mboten enten, tidak ada kabilah Quraisy kecuali terhubung dengan Nabi. Artinya kekerabatan Nabi terhubung ke seluruh Quraisy. Mungkin sampean kenal Khulafaur Rasyidin, Abu Bakar, Umar, Utsman. Iku nyambung sedanten tentang Kanjeng Nabi niku. Kadung kalih Abu Bakar nyambungi teng Murrah niki. Kadung kalih Abu Bakar nyambungi teng Murrah. Terus Umar niki nyambungi teng Ka'ab. Kadung Utsman niku nyambungi teng niki Abdi Manaf. Kadung kalih Ali ya sak mbah ketemu teng Abdil Muttalib. Dadi sambung sedanten kalih Kanjeng Nabi. Dulur sedanten. Mane tidak ada suku di Quraisy kecuali nasabnya terkoneksi atau terhubung dengan Nabi. Ibni Ka'ab bin Lu'ayyin, Ibni Ghalib, Ibni Fihr. Niki Fihr ini namanya Quraisy. Nah, temrikilah Quraisy tentang Fihr niki lah suku Quraisy terbentuk tuki Fihr niki. Makanya disebut suku Quraisy atau kabilah Quraisy kadung memang keturunannya Fihr. Kadung boten keturunane Fihr niku boten disebut Quraisy. Mane mungkin terbagi-bagi Quraisy niki wonten insyaallah wonten 12 kabilah. Nggih terbentuke teng Fihr niki. Mergo Fihr namine ku Quraisy Fihr niki. Ibni Malik, Ibni Nadhr, Ibni Kinanah, Ibni Khuzaimah, Ibni Mudrikah, Ibni Ilyas, Ibni Mudhar, Ibni Nizar, Ibni Ma'ad, Ibni Adnan, ila Ismaila, Ibni Khalil, Ibrahima alaihimas salamu. Jadi sampai ke Ismail Ibni Al-Khalil Ibrahim. Nasabin Nabi niku tempuk atau sampai ning Nabi Ibrahim, cuma wau nika yang diperdebatkan niku rantai nasab mulai Adnan sampai teng Ismail. Tapi sepakat kadung Nabi niku keturunan Nabi Ismail. Wonten nyambungaken. Artinya disebutan nabi ini, kadung sebut nabi ini matun Adnan, wonten namine Udad. Jadi bin Adnan bin Udad bin Muqawwim bin Nahur bin Tairah bin Ya'rub bin Yasjub bin Nabid bin Ismail. Niku cara diduran niku. Cuma niku wonten khilaf, wonten perbedaan antara bener ta mboten niku wonten perbedaan teng mriku. Intine pokok Kanjeng Nabi niku nasabe niku sambung teng Nabi Ismail bin Ibrahim. Dan nasab Nabi ini nasab yang paling mulia. Niku mboten segi bapak-bapak mawon, niki kan mbah-mbahe kan nggih. Mbah-mbahe top-top. Lah ibuke niku maksudnya mbah-mbahe niku, mbah-mbah wadon nggih top-top. Wonten sedulur kitab niku ada satu kitab menjelaskan tentang ibu-ibu Nabi, maksudnya ibu-ibunya Nabi. Yani maksudnya ibu sak mbah-mbah wadon Nabi. Nah ini Jamharatu Ansabi Ummahatin Nabi. Yani intinya kumpulan nasab-nasab ibu-ibunya Nabi. Dijelaskan beriku. Aminah, Iki ibu iki. Ibu biahe iku, biahe Kanjeng Nabi yang anu wadon niku ibu iki, terus menduran. Saking mulyane Kanjeng Nabi. Jadi segi hang lanang-lanang top-top, hang wadon-wadon juga top-top. Dan mboten enten tiyang kaya Kanjeng Nabi ndelal, mboten enten. Makanya iki yang menguatkan kandung Nabi niku afdhalul khalqi, makhluk yang paling utama dalam segi apa paling mulia. Terus ana ngeten. Tidak ada nggih orang seperti Nabi dalam artian perhatian orang terhadap pribadi, nah pribadi terhadap suatu pribadi mboten enten seperti kados teng Nabi. Artinya ngeten ya maksudnya. Cara teng Nabi, Kanjeng Nabi Muhammad iki niku sampai teliti, sampai nasab-nasabe diteliti, kepanggih, rambut-rambutnya diteliti. Yakni sejarah Nabi niku tertulis dengan lengkap, detail. Ketika wafat Nabi niku nggadahi jenggot sak menten, anune sak menten, kabeh niku detail. Lah ini kan mboten ditemukan teng figur-figur yang lain. Coba mungkin sampean tahu rota anune Pak sinten namine? Bapakne Pak Karno bapakne. Matine duwe jenggot sak menten, mboten enten. Tapi adung Nabi niki semuanya niku wonten. Saking perhatiane makhluk teng Kanjeng Nabi. Wonten jenis bed niku nggih, wonten bed siiran yang mengumpulkan nasab Nabi niku. Wonten bed, setunggal bed, wonten beberapa bed yang mengumpulkan nasabe Nabi. Kira-kira kadung kula sebutan, terus sampean maca diulang bisa hafal ya? Insyaallah. Dilakukan niki. Muhammadun Abdullahi Syaibatu Hashimun Manafun Kusayun Ma'kilabin wa Murrati. Sakit menirukan? Hah? Acake? Muhammadun Abdullahi Syaibatu Hashimun Kusayun Manafun Kusayun Ma'kilabin wa Murrati. Ya, acake bareng-bareng. Muhammadun Abdullahi Syaibatu Hashimun Manafun Kusayun Ma'kilabin wa Murrati. Niki ben wonten faedahe. Dadi sampean kadung apal bet iki ilang galawe. Jadi aman dari hal-hal yang tidak diinginkan niki. Ya, bisa ditulis mengke jimat saged niki. Mergo nasabe Kanjeng ya duh nasab kula sama tulis mboten saged dijimat. Iki nasab Nabi masalah niki, orang yang paling mulia. Muhammadun Abdullahi Syaibatu Hashimun Manafun Kusayun Ma'kilabin wa Murrati. Ada sarang-sarang? Muhammadun Abdullahi Syaibatu Hashimun Manafun Kusayun Ma'kilabin wa Murrati. Oke, sarang. Muhammadun Abdullahi Syaibatu Hashimun Manafun Kusayun Ma'kilabin wa Murrati. Cara tulisannya niku sami niki. Muhammadun Abdullahi Syaibatu Hashimun Manafun Kusayun Ma'kilabin wa Murrati. Saged? Acake? Mosok kalah ambil lagu. Lagune Ariana Grande bisa langsung hafal. Iki cara lagune niki persis kok kados ala-ala. Nek sampean tau ngaji ala, iki sami niki. Cara napa chord-chorde. Dadi bahasa napa siiran niku wonten chorde niku, wonten kuncine. Mboten asal-asalan gawe, wonten polane, wonten chorde. Oh iki C solong, terus D. Iku wonten niku. Muhammadun Abdullahi Syaibatu Hashimun Manafun Kusayyun Ma'kilabin wa Murrati. Sarang. Muhammadun Abdullahi Syaibatu Hashimun Manafun Kusayyun Ma'kilabin wa Murrati. Malih. Muhammadun Abdullahi Syaibatu Hashimun Manafun Kusayyun Ma'kilabin wa Murrati. Saged acake mboten kula tuntun. Muhammadun Abdullahi Syaibatu Hashimun Manafun Kusayyun Ma'kilabin wa Murrati. Terusane ngeten. Wa Ka'bun Lu'ayyun Ghalibun Fihru Maliku. Terusane sami. Wa Nadrun Kinanah wa huwa ibnu Khuzaimati. Saged? Wa Ka'bun Lu'ayyun Ghalibun Fihru Maliku wa Nadrun Kinanah wa huwa ibnu Khuzaimati. Pak sarang. Wa Ka'bun Lu'ayyun Ghalibun Fihru Maliku wa Nadrun Kinanah wa huwa ibnu Khuzaimati. Wa mudrikatun wal yasu ma'mudarin tala nizarun ma'adun thumma adnanun sohati. Ngoten wonten 3 bait tok. Dadi sampean kadung nulis niku terus sampean gawa niku insyaallah aman dugi hal-hal yang tidak disukai. Amina minal makruh ngoten. Amina minal makruh. Niku nulis pamaring apal niku. Lebih-lebih jare wau apal nasab Nabi niku napa? Jare mau ngomong wajib. Aduh, salah sama ngomong wajib. Jadi wonten dawakan wajib niku sampai 10. Berarti pundi niki? Abdullah, Abdul Muthalib, Hashim, Abdi Manaf, Qusay. Terus 10, sebuti 10 ini iki. Luai. Ngene sampean anu, sampean apalaken. Kadang enak ngene ku anu sampean apal nadumane, men enak ngulian. Kadung niki kan mungkin sampean kerepotan kan? Mboten enten lagune ya. Biasanya kadung dilagokan niku lebih anu, lebih nyantol. Muhammadun Abdullahi Syaibatu Hashimun Manafun Kusayyun Ma'kilabin wa Murrati wa Ka'bun Lu'ayyun Ghalibun Fihru Maliku wa Nadrun Kinanah wa huwa ibnu Khuzaimati wa mudrikatun wal yasu ma'mudarin tala nizarun ma'adun thumma adnanun sohati. Kadung mak niku artine ma'a kok. Ma'a yani mana niku beserta. Kadung Kinanah wau kan wahwa ibnu Huzaimati, tulisannya wawu nggih. Hak wawu gendeng nggih, wawu hak wawu gendeng. Terus ibnu biasa niku. Dadi alif ba nun Huzaimah. Dadi sami tulisane niki. Pun anu tar, saged ketulis wau. Nah, kan wonten rekamane niki, sampean balani Bu rekamane. Jadi dianu diulang-ulang ya, diulang terus sampean pancen cinta nggih. Ya iki kudu hafal. Mano mene mene napa namine niku? Mene tambah cinta jadi dika, mene tambah cinta ning Kanjeng Nabi dengan menghafal, dengan mengetahui nasabe Nabi. Terus sampean apal niki wonten faedahe. Wonten faedahe mau teng setunggal kitab dijelaskan kado apal nasab Nabi sampai adenan niku amina minal makruh, aman dari hal-hal yang tidak disukai. Kalau apal nasab Vespa. Bismillahirrahmanirrahim. Wiladatuhu. Nah, niki penjelasan kelahiran Nabi niki. Wiladatuhu sallallahu alaihi wasallam. Bab menjelaskan kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi wiladah niku sak rumpun kata-katane kalih maulid, walada yalidu wiladatan. Wa maulidan fahuwa walidun wa dzaka mauludun. Terusane walada yalidu keldi amr imam. Wulida sallallahu alaihi wasallam yaumal itsnaini fi syahri Rabi'in al-awwali min amil fili. Wulida sallallahu alaihi wasallam, Nabi dilahirkan yaumal itsnaini pada hari Senin. Umum gini iki nggih, padha roh niki. Niki wong wajib niki. Dadi kudu weruh Nabi niku lahir teng pundi, terus wafat teng pundi, niku wajib niku. Kalau sampai hingga Nabi lahir teng pundi, wafat teng pundi, ini ku kebiacut niku. Cara tiyang niku nemen dlurunge niku. Cara kenal mboten kenal Nabi ku nemen sampai lahir teng pundi mboten semerap, wafate teng pundi mboten semerap. Mane teng Akhirul Awam kelti niku Abuhu Abdullahi Abdul Muttalib wa Hasyimun wa Abdu Manafin yantasib. Terus wonten ngisore maulidu bimakkatan, maulidu bimakkata. Di Akhirul Awam niku. Wulida sallallahu alaihi wasallam yaumal itsnaini fi syahri Rabi'in al-awwali, pada bulan Rabi'in pertama, pada bulan Rabi' pertama, yang pertama. Niki cara asine Rabi'in al-awwali, al-awwali dadi sifate Rabi. Dadi Rabi niku asline niku anu, Rabi niku anu semi. Semi napa namine niku? Musim semi. Al-awwal yang pertama. Jadi bulan Rabi yang pertama. Min amil fili, di tahun fil, tahun gajah. Artinya di tahun yang di situ terjadi peristiwa fil. Yaiku ceritane wonten namine Abrahah bin Ashram menyerang napa? Mau menyerang Ka'bah. Jadi ceritane niku Abrahah niki kepingin menggantikan posisinya, pengen punya tempat yang bisa menggantikan posisi ini atau koyok dene Ka'bah. Jadi Ka'bah itu kan jadi tujuan wong kan. Sangat riyen, jadi tiang-tiang itu haji teng Mekah niku. Niku soalnya sunnahe Nabi Ibrahim. Dari dengan Ibrahim haji niku. Lah akhirnya si Abraham ini pengen gawe tempat yang untuk dijadikan saingane Ka'bah. Akhirnya gawe gereja, mergo iki Nasrani iki, gawe gereja, kanisa, gawe gereja gedhe teng Yaman. Dadi Abraham teng Yaman. Dadi setelah kerajaan Yaman runtuh, insyaallah teng Himyar, rajane namine iku Tuba, Tababian iku hancur. Akhirnya terus masuklah. Dadi Abraham dudu raja, tapi gambaran kok panglima yang ditugaskan untuk memerintah kota-kota di Yaman. Jadi bukan raja. Akhirnya bangun kanisa, bangun apa pedih tur mewah. Mene wong-wong niku mboten teng Mekah, mene teng gerejane niku. Akhirnya wonten tiyang Arab niki hang mboten demen. Putra-putra niki Kinanah. Makanya teng kitab-kitab disebut Kinaniun, dadi ora keturunan Kinanah. Kinanah niku dhuwure Fihr. Kan Fihr terusane sinten wau? Bin Malik bin Nadhr bin Kinanah. Jadi putra Kinanah niki. Nah, seorang Arab niki pergi ke Yaman ning gerejane anu Abraham niki, akhirnya terus BAB teng mriku. Dipolet-poletan. Mboten demen, mergo tujuane mau pengen menyaingi napa? Nah, karena Ka'bah niku kebanggaan orang Arab. Kudu disaingi berarti wah niki pelecehan niki. Wah akhirnya moro-morono BAB terus di polet-poletan. Akhirnya ngamuk ya, si Abraham ngamuk. Akhirnya ketemon sapa hang anu, ternyata orang Arab, akhirnya singkat cerita langsung menuju Mekah. Wis arepe dirubuhan anu niku Mekah niku. Tapi Mekah niku dijaga Allah, akhirnya mboten sida. Kisahnya diabadikan Quran, alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. Jadi ترميهم بحجارة من سجيل. Jadi ababil niku manuke niku kados burung walet. Jadi niku cucuke beto setunggal, cakare beto setunggal setunggal. Jadi bawa tiga. Terus dijatuhkan ada mengenai pasukan-pasukan gajah niku. قيل dikatakan ثانيه. Masih ثانيه di tahun kedua bulan fil apa tahun fil. Jadi cuma niki peristiwa gajah tahun niki kisuke berarti niku, tahun besok ini niku. Tahun kedua dari tahun gajah. Dari peristiwa gajah. وقيل ثامنه niki cara diatof من عام الفيل. Akhirnya terus diwaca ثانيه ثامنه. Kenging diwaca ثانيه ثامنه utawa تاسعه iki. وقيل ثامنه ثامنه ke-8 الفيل. Oh, astagfirullah, kelintu kula niki. Niki mboten taune. وقيل niki nggih, يوم الاثنين في شهر ربيع الأول nggih. Ya Allah, ngeten-ngeten sepunten. قيل ثانيه nih berarti bacanya ثانيه. وقيل ثامنه, وقيل تاسعه berarti ثانيه maksud tanggal 8. قيل ثانيه tanggal 2, astagfirullah keliru. ثانيه tanggal 2, وقيل ثامنه. ثامنه niku 8, تاسعه niku 9. وقيل ثاني عشره yang ke-12. Maksud tanggalnya niki. Kan jare يوم الاثنين في شهر ربيع الأول من عام الفيل قيل ثانيه maksudnya tanggal kedua bulan Rabiul Awal, ثامنه tanggal ke-8 bulan Rabiul Awal, تاسعه tanggal ke-9 bulan Rabiul Awal, terus wonten malih pendapat tanggal 12 Rabiul Awal. Nah, sama ruwi tanggal 12 Rabiul lah, tem mriku wonten khilaf. Ngene iki khilaf, wonten perbedaan niki. Ada yang mengatakan pada tanggal 2, ada yang mengatakan tanggal 8, ada yang mengatakan tanggal 9, ada yang mengatakan tanggal 12. 12 Rabiul Awal. Kalau dino ini tetep mboten khilaf. Dino hang khilaf niki anune, penanggalane, tanggale. وهذا هو المشهور عند الجمهور ya, jare Said Muhammad mualif kitab niki. وهذا dan tanggal 12 ini هو المشهور adalah yang masyhur, yang paling terkenal عند الجمهور versi mayoritas ulama, menurut mayoritas ulama. Lah niki lah cara mayoritas ulama memilih kadung lahirin Nabi niku bertepatan dengan tanggal 12 Rabiul Awal. Kadung anune dinane dina Senin, taune tahun gajah niku. ولم تجد أمه لحمله ثقلا ولا وهما. ولم تجد dan tidak mendapati, menjumpai أمه uminya Nabi لحمله ketika mengandung Muhammad, di saat mengandung Muhammad tidak mendapati ثقلا beban ولا وهما dan waham. Waham niku ngidam. Indonesia apa ngidam niku? Ngidam ya. Wah niki termasuk keistimewaan Nabi niku. Umine Nabi sinten? Aminah. Acake nasabe Nabi dugi umine apa lah mboten niki? Sayyidah sinten? Kanjeng Nabi Muhammad bin Aminah, Aminah binti Wahbin bin Abdi Manaf bin Kilab bin Zuhrah bin Kilab. Jadi kepanggil teng Kilab. Jadi Aminah ya binti Wahbin. Binti, ya Allah, kok binti malih. Aminah binti Wahbin bin Abdi Manaf bin Zuhroh bin Kilab. Jadi kepanggih nasabe teng Kilab niki, tempuhe teng Kilab. Tempuhe teng Kilab, Aminah binti Wahbin bin Abdi Manaf bin Zuhroh bin Kilab. Jadi tempuhe nasabe abahe kalih umi Nabi niku teng Kilab. Jadi Kilab niki gadah putra Kusoi kalih kalih Zuhroh. Jadi umi Nabi ketika pas lahir Nabi niku sama sekali tidak mendapati beban abot kaya wong weteng biasa kan, hang dinggo masak sidik loyo lah, hang mutahan lah gitu yuk. Hang nopo lah, mboten. Ngidam niku mboten. Aduh, saya kan mboten kan. Idik-idik ngidam gitu. Malah digo kesempatan kadang-kadang nih. Wah, iki mau meteng iki, tolong diidam-idaman, tolong ya. Diidam-idaman. Akhirnya jaluk hang mboten-mboten. Durung ayah usume jadi jaluk. Dadi jaluk iki durung ayah usume. Niki kayak kado sampean nggih ngaji kitab Maulid niku, mbuh Maulid Habsyi, mbuh Diaulami atau lain-lainnya. Niku nggih niki anune niki. Teng anu kemudian Diaulami niku. Apal ta niku rawine niku? Lam tajid la wala alama teng anu teng Habsyi niku. Tigola wala alama niku, tidak mendapat rasa sakit umine niku. Kadang Diaulami kepundi? Kenapa? Wa dzakara ba'dhum, dan sebagian ulama menyebutkan annaha, bahwasanya umi Kanjeng Nabi wajadat thikolan, mendapati beban, yakni rasa berat, fibtida'il uluki, di permulaan kehamilan. Jadi orang nyebutan kadung Sayyidah Aminah niku ngerasa abot, artine keldia anune beban yang meteng niku dirasakan di awal kehamilan. Seterusnya mboten. Jadi teng awal tok, selanjutnya bulan berikutnya 2, 3 sampai 9 niku aman-aman mawon. Mboten yang terasa abot sama sekali mboten. Biasanya kan tambah suwe tambah abot kan nggih, menurut tambah gede. 8, 9, wah tambah anu pun. Parek-parek HP le wis aduh mules mon rasane niku. Kadung niki mboten. Dadi lorone niku abote niku teng permulaan mawon. Selanjutnya mboten. Wa khifatan, dan ringan, enteng, khifatan niku enteng. Wa khifatan, dan enteng yakni ringan, indas timroril hamli, di saat kontinunya kehamil, terusnya hamil, terusnya masa kehamilan. Indas timroril hamli, di saat terusnya masa kehamilan. Artinya loron ini bebane mau tentang permulaan tok, seterusnya bulan-bulan berikutnya seterusnya niku menemukan mendapati khifatan, rasa enteng. Jadi mboten enten beban sama sekali. Liyakuna fi dzalika kharijan anil mu'tadi, liyakuna supaya Nabi, agar Nabi fi dzalika mengenai hal itu, kharijan orang yang keluar, anil mu'tadi dari kebiasaan. Kenapa kok Nabi dibuat seperti itu? Agar Nabi tidak seperti pada umumnya. Nah, mene Nabi jadi mene napa nggih? Artine masalah afdhul khalqin Nabi niku mboten saged disinggung pun niku. Dalam segi apapun mesti niku paling afdhol. Sampai dalam hal kehamilan, umum wong niku ketika melahirkan niku kan rasa merasa berat. Niki Nabi ini mulai pun jaga sakat zaman tasik tomo tangan niku pun lain daripada yang lain. Limited edition. Siji tok niki stok ini mboten enten malih. Makane Nabi kan mateng masalah nasab niku Nabi dawuh intine ngeten, isun niki saya ini terbaik dari yang terbaik. Saya adalah yang terbaik dari yang iku hadise dawa niku. Jadi ketika Allah menciptakan makhluk, Allah memilih Bani Adam. Dari Bani Adam Allah pilih bangsa Arab. Dari bangsa Arab Allah pilih Bani Hashim. Dari Bani Hashim Allah pilih aku. Walam tazal, maka aku senantiasa menjadi terbaik dari yang terbaik. Pilihan dari pilih, secara biasanya imam ini sagae sagah Kanjeng Nabi niki. Sagae sagae sagah. Artinya hing ono hang men sagae Kanjeng Nabi tidak ada. Nabi lah yang paling paling sagah, wallahu alam bisawab. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق.